Gua gitu loh suamimu. Pira Mas. Iki ngono, Dik. Aku iku utang ijian. Krik, kaduk kono kaduk kene pancen aku dulese kon. Loh, ya apa, Dik? Ya apa, Dik? Ya apa? Ya apa? Iya, Mas. Bojomu. Toye. Iki apik temen lho, Mas. Ya iyalah, lho, Ih, minimalis, cocok digawe bojoku sing cantik imut kaya awakmu. ya seneng to lho, Ya Mas. iyalah. Tapi ya iku mang, Dik. Iki kan Kan apik ya, Mas. Mm-mm. Sik. Iki pemandangannya yo apike kaya iya, ngene. terus Iki sampeyan rega pira, Mas? Kok apik ngene, Mas? gua gitu loh suamimu. Pira Mas? Iki ngono, Dik. Aku iku utang ijian. Loh, kenapa wetengmu, Dik? Aduh, Mas. Mari seneng ya. Terus tak kira tak iki mangkes, terus awakmu kesebut utang. Aduh. Aku langsung lulus, Mas. Ya, lah nek gak utang ya apa meneh, Dik? Adane aku iki wong sugih, adane aku di karangan ombo ae. Ah, Terus iki sistemnya yo apa, Mas, lek utang ini iki, Mas? sisteme. Iya. Loh, ya apa sih kon iku, Dik? Dik, iki ngono ya. Dadi 20 tahun. Pendulane piro, Mas? 30 juta. Mas, Lah apa kon iku? ya aku tambah suwenep aku, Mas. Tambah suwenep aku lek koyo ngene. Mas. Selepene apa sih, Dik? Ya saiki, Mas. Wis utang 20 tahun ya, Mas. Pendulane 20 juta. Aduh, Mas. Gak Apa gak tambah apa-apa. mangan Dijalani urip, ae selagi bojomu iki jono ambakane, jono napase. Iki iso, Dik. tambah muluk-muluk ketemu, Mas. Lho kon iku lapor iku sing dah. Iya, campur kudu ngisi tambah mulus. Jangkrik, kaduk kono kaduk kene pancen aku dulese kon.